jan ra ndelomokane nggih. Nggih. Piye langsung disinomke nggih. Nyepek. Nyemek-nyemek heeh. Ben rada esis ya, Mas. Nggih. Lah niki tanggapane pinten legayeng kaya ngene iki. Cara paketane ngoten. Lah nggih mboten larang lho. Lah nggih. Lah dene mboten bodho nanggap niki. Lah mari ya jenenge VIP mau aduh. Pinten Pak Eko kira-kira Pak Eko? Alah, murah mawon saged diangsur niki. Nggih rong panenan mboten napa-napa. Nggih. Saking penake ya, Cok. Nggih, pokoke pitunge beres mboten mawon wis pajak VVIP pun. Ning marahe kok manggone ning mburi. Lah mengki lek teng ajeng kobong. Gambare niku lho. Oh iya. Senengane kok dawa dawa iki. Lah lek gayenge kaya ngene ya wong mantu-mantu ready pokoke segala acara niki menerima. Sing penting pokoke penakan kuwi mau lho Mas. Bapak Tamsi tambah MC setunggal. Niki MC-ne nggih mboten larang kabare jelas. Kula kaose pun tumbas lho Pak. PPIP pun to. Niki dijak nggih mboten napa-napa. Gampang mengke pokoke wis to. Pokoke wetenge wareg ngoten mon mboten napa-napa. Pokoke diopeni apik ya. Wis kanca-kanca seniman niku sepun to. Nggih, saestu. Sing penting ki rak pesedulurane to, Jo. Nggih, tapi sing enek duite. Nggih, mboten sing arep takon. Penting di dulur karo duit. Lah, nggih dulur niku. Penting dulur ya. Nggih dulur tapi sing wonten duite. Lah, teko
teko mriki niku nggih bensin lho sakniki. Oh iya iya. Nggih. Ya mbok menawa mlaku. Wah. Ngene iki lek ora nggone kakangku Mas Eko ngono mboten. Diaturi kok. Lek iki njaluk mik dhewe lho aku iki mau teko. Iki mang masyaallah. Lah mboten betok. Kayak nganti channel telas niki wau lho suni mik. Lah aku mati comne nyandi lek ngono. Duka di anu mriku wau. Betul gayek. Suara suwe kumakan suarane Lepas sawimu ora esek Kamakot ngono ya ngono Kabeh ijo sakjane sing duwe bojo ngakeh mutu Sik. Tak urus Pak MC. Pripun? Ki mang pariane sing kari ki mau apa? Tegane Kambing ijo. Ki apa? Becane sing duwe loro. Lek rumangsaku biyen ora ngono lek Lah, marai pripun? guruku. Lah lagi nyang niki lho kula kali rombongan iki. Terus ki mang piye? Nanging Nanging ngudu bojo. Lah iki jelas wara-warane sapa Pak Eko iki. Boten niku maksude niku. Piye maksude piye? Ya digenani. Wani gelar wani gulung lho iki Ngene lho sik. Tapi tanggapane iki mau gur teko kene tok. Engko lek komplit kok sok ngarep lek dijak neh. Tak dilutrungne. Engko lek dijak neh apalane tak tambahi. Oh, dadi iki mau sik bersambung. Nggih, Part iki selanjutnya. Golek pasaran cara niku. Iya. Gayeng. Mas Ron Ah. pirano inggo ya Anu bagian kula disensor mawon. Diwarni genset ngono. Iya ya eman-eman to. Hamba Halo, halo. Oh
Iki mau tak kira dibajutke dangdut. Dereng iki jame nyemek piye. Nyemek dhisik. Nggih. Monggo. Iya. 3 blok kok 3 blok nih. Ayo nduk kale. Ayo. Kula ayo. Rujak nanas panas sak rombongan sowan dalemipun Bapak Eko kanthi acara Walimatul Kitan Ardan catetane urung diduda iki mau ya wis sing penting Ardan ngono ya pelo ya piye teh teko kene mau ya bensin nyuwun pangapunten menawi ngrawuhaken menika campur saninipun riok nika menapa nggih sak MC-nipun sak tukang senggakipun ngoten. Niki pun lengkap niki. Lah niki lek MC-ne titik lho datres lho. Niku saestu niku. Walah tibakno kalih pawang udan. Nggih lah niki nyambi. Berarti iki kudu dicaking lek nyanti-nyanti. Nggih, gawan kotak iki mboten anu niki. Kudu. Inggih menika sepisan maneh katur gonjo dhumateng para panonton ingkang tasih wonten ing katebian monggo katuran pinarak nyaket. Mriki menawi menawi badhe ngersakaken lelagon menika ugi pinarak nyeket mriki. Ngoten nggih. Pripun wau? Nyeket. Nyaket aku. Nyaket bare ya terus sanding backsound niku mboten mati krungu kula. Mau nyeket mriki lek kersane lagu ngoten. Iya ya. Nggih saged mawon. Mare ya jerekmu bensin kuwi. Lah nggih menawi ajeng mundhut nggih saged. Menawi nyuwun. Menawi nyuwun ya moset to. Lah piye iki ya rombongan lho iki bahasamu. Lonceng ki mau iki gebiakan ki mau lho. Gebiakan MC. Lah nggih. Kalih niki lho, ndandakne bentuk niki wau lho. Pak Eko. Ndandakne napa? Bentuk. Bentuk napa maksudnya? Lah niku yogane niku Walimatul Kitan. Oh alah, bentuke didadakne. Bentuk yang baru. Nggih. Ning aja dirayen sik lho Dan ya. Yo, kok nek adus wis aja karo Pak lho Dan nggih. Kok terus didudohne. Kok bentuke kok padha malian. Gak bareng wis lha anu adus dhewe. Iki banding ora gitu. sak awur bapak. Ya wis pancen ya wis gedhi ke ya. Nggih, Pun Joko, Pun Jawa. Pun pinter sekolah. Nggih, monggo kanca-kanca menika kagem ngregengaken malih kita sampun sawetawis.